Tolong diganti lanangannya ya Mas. Lanangannya diganti dulu tolong. Hai ya. Lah lanangannya to Pak? Nyuwun lanangannya digantos mawon mergi sing niki sampean lodo. Pak Pemeti. Tanpa gigi ya. Pan bele pedot ini ngawur. Ngawur. Ayah ya keliru Japan. Sabar ya Mas Yudan ya. Tetap tak semangati kok Mas Yudan. Itu Mas Yudan aku gak bepacok-pacok neneh. Iya ya. Us. Jumat lagi mau. Piye to? Sing diingi lho. Kene iki sing ora ya, Kak. Krungu aku. Jeke setrum ya Mas itu. Ora Jeke setrum sing nyang midi karo keyboard. Chandra. Kok gandeng rapi tau Chan? Ya ampun. Mana saya tidak dibawakan makan siang? Oh, budal isu. Ditowel. Gak mau. Iya. Mas dari Pelangnya Audio semangat ya. Gak popo. Ini ratunya. Ratune. Iki ratune di tengah. Ratu Tawon. Yo. Apa? Oh, Mbak Sin saya mau dipoto digital. Sini. Oh iya. Jenny, sini. Opo wis isi rambut. Joki tak tetap banget karo aku.
rasa mimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari rasa sak mimpi durung buta tangi rasa kangen wis bisa mari. Dan teman-teman sudah semua kembali terima kasih.